sama bioaktif berdasarkan penelitian-penelitian piyai rumiyin menika itu saged untuk antioksidan. Direktur tertarik betul Bu sama dhar bekatulipun nanti produk ini. Aturaken wilujeng dhumateng para kadang pamirsa wonten ing sarana sesrawungan. Ngaturaken ugi wilujeng mirsani program Resona Saintek 2000 selangkung Universitas Bantara kanthi tema pangan fungsional berbasis kearifan lokal. Wonten episode iki badhe rembakan babagan kolaborasi riset lan pengabdian masyarakat antawisipun Universitas Veteran Bangun Nusantara kalian pemerintah daerah utaminipun pemerintah daerah Kabupaten Wonogiri. Nah, salajengipun sampun kepareng rawuh wonten studio Universitas Bantara tamu ingkang luar biasa. Biasanipun wonten Jawi niki luare wonten jenenge wonten studio tamunan. Inggih menika Ibu Profesor Dr. Farida Nugrani MHum. Monggo wilujeng Bu. Menika Rektor Universitas Veteran Bangun Nusantara. Ingkang salajengipun menika Ibu Dr. Insinyur Sri Hartati MP selaku Wakil Rektor 1 Soho dosen teknologi hasil pangan. Itu samrawuh. Matur nuwun Mas Ivan. Sudah ditimbali. Iya, mboten niki. Nah, samenika sampun keroyo-royo rawuh saking papan ingkang tebih. Menika Bapak Setyo Soekarno, Bupati Wonogiri. Santo Mas Ivan nggih. Matur nuwun sanget Pak. Niki Unifed dereng ngantos sowan mriko malah Pak Bupati sing ingkang sowan mriko. Kula pun sowan mriki bola-bali. Lah niku. Sudah rencana sowan Mas. Diparingi wekdal. Bapak kapan Pak kinten-kinten Pak? Daerah dalam ya. Ingkang nyingkronaken jadwal menika tangan. Nggih, tak kenal maka tak sayang ya. Menika salajengipun monggo para pamirsa tingalin mriki sinten kemawon to ingkang sepindhah niki Bu Rektor. Nggih. Kangge miwiti niku Bu Rektor riyen ngoten lho. Menawi kersa Bu, kula nyuwun di nderek miteran dumateng kanca-kanca pamirsa wonten iki Universitas Bantara niku nopo to Bu? Mbok menawi wonten pertanyaan niku sekedhik mawon wonten Universitas itu anu ini. Matur nuwun Mas Ivan. Nggih. Wah iki kan maturi kudu nggo basa Jawa nggih. Yang ngapunten kok nek ora halus ya. Mas Ivan, Bapak Ibu sedaya para pamirsa tepangaken kula Rektor Universitas Bantara Sukoharjo. Universitas menika satunggaling perguruan tinggi ingkang mapanipun wonten Sukoharjo. Alhamdulillah bahagia sangat, kula sangat menapa nggih? Bahasa Indonesia pun tersanjung. Santen menika karawan Bapak Bupati Wonogiri, mugi-mugi paringi berkah barokah. Amin, amin. Awit rawuhipun matur nuwun sanget. Lah perguruan tinggi Universitas menika sakmenika nembe nedeng-nedengipun semangat sanget menapa ngupayaaken tugasipun dados perguruan tinggi sebagai agen perubahan. Nah menika tugasipun wonten 3 Tridharma Perguruan Tinggi sebagai agen perubahan. Kita mengupayakan wontenipun penelitian. Leresan menika Bu Tati Wakil Rektor setunggal ingkang kepengker pikantuk hibah penelitian. Lah menika gayut kalian programipun Bapak Bupati Wonogiri pramila sonten menika badhe matur dhateng sedayanipun menapa ingkang hasil penelitian menika supados berdampak katur masyarakat umumipun Indonesia khususipun masyarakat Wonogiri. Mekaten matur nuwun niki niki kan dados tibake Unifed ki kaya ngono. Migunani kagem masyarakat. Amin. Salajengipun niki Bu Tati. Nggih, dipun Mas. Dipanggil Bu Tati nggih. Nggih. Bu Sri nggih purun. Waduh. Ning ampung kan mantuk. Ampun. Menika saking para kanca telik sandi Bu. Menika Bu Tati menika niku peneliti pangan fungsional. Nggih, leres. Nika saged dipun terangaken dumateng para kadang wonten dalem niki
pangan fungsional niku napa to Bu Tati? Nggih. Kok serasa asing tapi kok serasa terkenal. Nggih. Pun menika iki. Nggih, matur nuwun Mas Ivan. Jadi pangan fungsional menika basa Indonesianipun nggih, Mas. Nggih. Tetapi padanan basa Jawanipun nggih pangan nggih pangan nggih. Pangan fungsional menika pangan menika wujudipun nggih dedaharan saking saben dintenipun, adat saben dintenipun mboten pikantuk menawi bentukipun pil menapa kapsul, naming menika kedah wujudipun nggih unjukan menapa daharan ingkang pun tujuaken kagem keuntungan kesehatan atau keuntungan memberi manfaat kesehatan kepada tubuh kita. Jadi menika nggih wonten syarat-syaratipun ingkang untuk menjadi pangan fungsional itu wonten syaratipun Mas Ivan. Tidak memang semua sedaya menapa pangan ingkang pun paringi Gusti Allah menika sampun komplit nggih. Menika wonten kandunganipun gizinipun sampun wonten, nanging menawi pangan fungsional menika atau gadah spesifiknya itu gadah untuk menyehatkan. Contohipun nggih memberi fungsi apa terhadap tubuh. Misalipun wonten jampi nggih. Contohipun jampi. Jampi nika nek piyayi ngunjuk jampi nika pasti ngersakaken badanipun sehat, seger, awet timur ngaten. Lah menika namanipun pangan fungsional. Terus seumpami kula menika dereng tebih nika meneliti bekatul. Bekatul itu waktu itu kami kalau menika berpikiran bahwa bekatul menika memiliki utawa gadah kandungan di antaranipun naminipun senyawa bioaktif. Nah, senyawa bioaktif wonten bekatul menika sugih sangat diparingi Gusti Allah menika sugih ngoten lho wonten ngene bekatul menika. Wonten kalih fraksi, naminipun fraksi, basa Jawanipun kula mboten mangertos nika fraksi niku. Bagian ngoten nggih bagian wonten ingkang nggen bagian minyakipun kalih mboten minyak. Ngeten. Lah menika dua-duanya itu komplit bioaktifnya. Lah senyawa bioaktif itu berdasarkan penelitian-penelitian piyayi rumiyin menika ini saged untuk antioksidan. Antioksidan menika nggih saged mencegah penuaan dini ngeten. Terus anti diabetes. Mengapa bekatul saged anti diabetes? Amargi ten mriku kathah utawa sugih serat. Nah, serat menika saged ngandhapaken kadar glukosa wonten darah ngoten ngaten. Namung untuk kagem pangan fungsional pun kedah wonten peraturan-peraturan saking pemerintah sampun wonten, tidak semua makanan itu terus diklaim semua pangan fungsional, kedahanten bukti-bukti ilmiahipun, tidak ada kontradiksi dan sebagainya, tidak ada kontraindikasi ngaten-ngaten Mas. Menika sampun wonten peraturan pemerintahipun dan itu diawasi oleh BPOM ketika kita mau klaim ini pangan fungsional saya itu harus ada bukti-bukti yang membuktikan. Ngoten Mas Ivan. Kinten-kinten makaten monggo pakai menawi pun gali malih saged ya. Menawi berita tertarik mboten Bu sama dar bekatulipun. Anjir. Lah niku mbok pilih sangat tertarik. Namun sak menika panci madosi bekatul radi angel. Wah, anjir. Bapak info A1 Pak Bupati. Nggih. Iki salah jengipun niki Pak Bupati. Lah niki kan Univet kathah sanget penelitianipun wonten Kabupaten Wonogiri. Nggih. Kaya wau niku wonten ingkang meneliti cabuk. Cabukan. Berarti rosipun wonten probiotik ingkang nyehatke padaran. Nah, salajengipun nggih wonten delalah eceng gondok wonten BGM Wajuk Gajah Mutu. Niku dados pupuk. Sak menika Bu Tati bekatul. Nah, menika panjenengan ningali kolaborasi dari perguruan tinggi dari pemerintah daerah pripun Pak? Mendukung nopo didukung banget. Terus sangat Mas Ivan. Atas yang pun antarakan Mas Ivan dengan penelitian yang dilakukan Univet di Kabupaten Wonogiri babakan cabuk kalian enceng gondok kalau mau mereka hanya salah satu bagian awet kados yang pun aturaken Bu Tati kalau banyak penelitian yang artinya bahwa makanan fungsional menika kan makanan ingkang
berfungsi untuk kesehatan. Kados Wonogiri kan ugi kathah. Seperti bonbon, jahe, kunir, temu, laos niku kathah sangat. Gegayutan kalian penelitian prinsipipun bilih pemerintah Kabupaten Wonogiri matur nuwun sanget. Kados Univet melaksanakan penelitian wonten Wonogiri menika kita berharap mboten namung sebagai penelitian saja, tetapi tentunya hasil dari penelitian mangke dalem saged dipun implementasikan, dipun wujudaken sehingga kaidah-kaidah yang ada di makanan fungsional ingkang pun aturaken Bu Tati kalau itu memang bisa dirasakan kagem masyarakat Wonogiri. Awit Wonogiri masalah menika sumber-sumber makanan fungsional niku kathah sangat. Nah, bekatul kata. Awet Wonogiri kan juga menjadi daerah pertanian 70% penduduk kami ini kan hidup di sektor pertanian. 30% menyumbang PDRB di Kabupaten Wonogiri. Mandar kalau wingi, alhamdulillah dengan komoditas pertanian ini yang membaik dengan ditetapkannya harga patokan pemerintah seperti gabah kering panen, kemudian jagung kering panen, itu kan memberikan dampak yang kata sangat datang masyarakat kami sehingga saged memberikan dampak penurunan angka kemiskinan menika awit salah satunya saking sumber sektor pertanian menika Mas Ivan. Prinsipipun matur nuwun sangat diagem dan jangan sampai hanya teori tapi kami siap untuk mengimplementasikan ini. Nggih. Menika Pak, saking pemerintah daerah ya Pak, supados pangan fungsional menika saged terkenal ngrembaka wonten masyarakat dan menjadi gaya hidup menawi wong Indonesia jadi lifestyle. Mereka saking pemerintah daerah pripun napa wonten sosialisasi, napa gandeng Bapak Ibu dosen ngoten niku kepripun Bapak? Ya nan mangke katentu dalam badhe membuat MOU kalian Univet kados pundi ini segera ditindaklanjuti karena menawi makanan fungsional kalau itu betul-betul bisa diimplementasikan masyarakat kami bisa memanfaatkannya kan, dampak terhadap kesehatannya juga ageng. Niku Bu tadi kan ngendika mungkin ngawetke nom kan saya jadi ngawet nom itu kan berarti masuk kan dari salah satu. Dan ini menarik, tadi menarik. Terutama sing niku awet nom niku tadi menarik. Kalau sudah terlanjur tua bagaimana? Awet sehat. Awet sehat. Sehat. Saya matur nuwun. Jadi sampun diapresiasi niki. Nah, niki dumateng Bu Tati. Nggih, Mas Ivan, pripun? Kok milih Bekatul niku? Nggih. Latar belakangnya napa Bu? Napa wonten Wonogiri ngantos turah-turah blasah-blasah ngantos boten dimanfaatke ngantos bingung iki tak kapake ya ngoten. Bu Tati pripun latar belakang memilih Bekatul sebagai risetnya? Nggih, sakderengipun wonten wilayah Wonogiri Mas Ivan, kan Univet menika lenggahipun wonten Sukoharjo nggih. Sukoharjo menika nggih lumbung padi Mas Ivan. Lah Bekatul itu kan napa niku hasil samping saking penggilingan gabah. Gabah menika menahipun kupas menika kan wonten kulit arim. Nggih, menika ingkang brambutipun basa Indonesia sekam. Menika sekam. Lah menika ingkang coklat-coklat kulit arim niku kalau kita kupas dan terkumpul itu namanya Bekatul. Atau bahasa Jawa ini pun katul. Lah menika katul menika sejak zaman dulu mbak nenek moyang kita niku sampun mengenal. Mila menika kalau wonten kenduren-kenduren menika wonten jenang katul. Nggih sebenarnya niku sampun wonten tanda-tanda bahwa katul niki sugih zat gizi dan juga manfaat untuk tubuh. Nanging nggih menika wau makanan niku nggih wonten kelemahanipun Mas Ivan. Bekatul menika ingkang sae menika begitu selesai ditutu, kalau rumiyin ditumbuk, ditutu menika kalau sekarang diselep nggih kan. Niku segera kita manfaatkan untuk bisa mengambil senyawa bioaktifnya. Nanging menawi sampun pun endem, sampun benjing menawi nambe pun pendet, sampun benten. Amargi Bekatul menika gampil sanget tengik. Nggih menika kan Bekatul menika sugih minyakipun nggih sugih. Ingkang boten minyak nggih senyawa bioaktif nggih sugih. Nanging ingkang ndamel tengik menika ingkang minyakipun menika.
menawi sampun terkupas lajeng menika nyampur dados tunggal kan biasanya nggih gundukan ngoten nggih nek menawi kan selepan. Dadi kok gampil apek, gampil tengik. Menika kelemahanipun. Nah, padahal wonten Jawi mliginipun kan penggilingan itu skalanipun alit-alit nggih. Lah menawi badhe memanfaatkan katon menika kedah mboten saged jadwal. Baru ini harus rentak giling. Tapi katonnya mau saya pakai itu yang kesulitan kami di situ. Kalau hanya skala kecil kami bisa mengambil yang baru itu saged. Kan kita bisa mengendalikan ngupasnya itu kapan. Cuma kalau dalam jumlah banyak harus kita pikirkan bener-bener. Diolah dulu, makanya besok bionipun iso mboten. Wonten ingkang insal wonten mboten, Prof. Kan sudah maksudnya pun kalau sudah jadi masakan. Kalau itu tadi kan penjenengan menceritakan menawi tasih mentah. Kalau sudah dibuat makanan mateng, saged ical mboten menika. Beberapa tasih bertahan. Kula nggih kalih mahasiswa sampun neliti jenang-jenang katul ingkang pun sadhe wonten peken-peken menika, peken kan kita ambil sampelnya ngaten diteliti niku antioksidannya tasih tinggi. Menika nggih tasih bertahan itu. Yang beberapa komponen masih bertahan, memang beberapa komponen yang lain sudah karena panas, jadi bisa perlu dipun terasaken bagaimana menu-menu masakan yang leres diawetkan malah angsal solusi teknologi. Tantanganipun mekaten, Prof. Amargi berdasarkan penelitian menika nggih para mahasiswa kami niki kula cobi man jenang pekatul niko nggih skornya itu tuh masih penerimaannya masih kurang menyukai dengan zaman sekarang itu menawi Gen Z niku kirang lah itu tantangan kita juga nanti wujudnya ya tantangan kami orang pangan itu ya menika menyajikan makanan yang bermanfaat untuk kesehatan tapi juga enak dikonsumsi dan itu berupa makanan atau minuman ngaten Mas itu memang PR kita ya sampe Bu kagem Bu Rektor menapa Mas menawi kersa Bu nderek mitra kados pundi riset ing babagan pangan fungsional punika dados perangan saking visi kalih misine Univet dumateng masyarakat niki saged ngembangke potensi lokal lah niku pripun Ibu pun saking Univet makaten Mas Ivan dados perguruan tinggi sampun kejibahan tugas saking pemerintah dados agen perubahan dados kita itu harus siap menerima tantangan zaman. Jadi seperti apa tantangannya sekarang? Contoh-contohnya pun kita bisa memanfaatkan makanan-makanan yang mungkin belum terolah dengan baik, padahal itu manfaatnya tinggi, Nah, padahal kita juga punya tugas bagaimana kita itu bisa memberikan dampak dari apa yang kita lakukan itu kepada masyarakat bangsa dalam bentuk yang lebih luas. Jadi perguruan tinggi menika mboten pareng namung menghasilkan manusia-manusia yang unggul dalam ilmu pengetahuan, tetapi juga harus bisa melahirkan sumbangan pengetahuan, ilmu ataupun yang berdampak. Lah menika sampun dados kewajibanipun pramila pasti perguruan tinggi sangat mendukung. Mila penelitian-penelitian menika sejatosipun para peneliti menika termasuk nanti mulai dari perguruan tinggi ini pun kedah mendekat datang pemerintah daerah matur kalian Bapak Bupati permasalahan kan supaya yang diteliti menika gayut kalian kebutuhan program terus badhe nyadong menapa nggih belanja masalah belanja masalah menika akan nanti diurai. Jadi hasil penelitian itu pasti kita harapkan tidak hanya disimpan di perpustakaan, tetapi bisa seperti sekarang ini kan disosialisasikan supaya masyarakat tahu. Terus nanti kita soal lagi melaksanakan PKM, pengabdian pada masyarakat. Sosialisasi kemana-mana dan kalau bisa berdampak pada peningkatan kesejahteraan masyarakat. Misalnya kados kalau dari satu bekatel kemana. Terus bagaimana UMKM di sana bisa hidup dengan ini, bagaimana mengolahnya dan seterusnya. Nanti kalau sudah jadi makanan, bagaimana brandingnya. Kalau bungkusnya misalnya tidak menarik, nanti kelas atas juga tidak mau. Mas Ivan nate dar tiwul ayu gitu. Waduh,
Lah, Jogja nggih, tiwul ayu. Jane tiwul padha iku, tiwul karo sing ning nggone pasar-pasar itu. Tapi ketika menjadi tiwul ya itu jadi mahal. Semua datang, artis datang, Pak Bupati juga. Mosok Pak Bupati ngundut ning pasar terus bungkusan ngono kan ya. Mobilnya nanti parkir di mana. Kalau di ya sudah yang seperti itu nanti menjadi bekatul ayu seperti itu. Nah, program itu pun mengatakan. Jadi jangan sampai berhenti hanya di sini. Ini penting. Tahap pertama menemukan bahwa bekatul banyak manfaatnya. Bu Tati menemukan problem ini sudah masalah lagi. Problem ini ternyata cepat hilang. Bionya, oh bagaimana supaya nggak hilang? Dimasak terus nanti kalau dijual supaya laku bagaimana dan seterusnya. Nah, insya Allah dengan berkelanjutan menikah nanti kita soal Pak Bupati kan pulaan masalah tadi. Pulaan kita jadi insya Allah kemanfaatan pun kata lah menikah sesuai dengan program pun Mas Menteri yang sekarang ya bahwa perguruan tinggi itu harus mempunyai program yang berdampak masyarakat. Tidak boleh hanya teori saja, berhenti disimpan hanya dalam jurnal. Meskipun itu penting ya. Nah, kita kan sebagai perguruan tinggi bisa posisinya menjadi perguruan tinggi utama sebenarnya kan karena dari penelitian. Tapi yang kemarin-kemarin kan penelitiannya hanya dibawa ke jurnal yang Scopus, kemudian dihakikan, kemudian paten gitu ya. Nah, belum banyak ya sudah tapi belum banyak yang berdampak. Nah, dengan rawuhnya Pak Bupati insya Allah nanti berdampak. Itu Gayung bersambut. Sak menika kagem Pak Bupati. Nggih, derek tanglet Pak. Menikah kan sambut diandarakan Pak Bupati, Bu Rektor menawi Univet utamanya universitas niku kedah berdampak dumateng masyarakat kali UMKM. Menikah pun kraosaken pripun Pak? UMKM ingkang alit-alit ngoten niku enten dampaknya mboten ketika kita penelitian wonten Wonogiri. Sampun mulai terasa. Kados wontenipun penelitian seperti kalau pernah terangkan Bu Rektor ada packaging mungkin kan termasuk di dalamnya kan pemasaran Mas Ivan. Awit sama menika tren pengguna pasar tradisional bener kan menurun. Nah, awit menika kanthi wontenipun edukasi saking penelitian mahasiswa universitas itu kan saged transfer ya. Transfer knowledge untuk para UMKM ini dan UMKM ini kan salah satu galipun profesi yang memang benar-benar tahan banting ketika di COVID kemarin nyatanya yang paling kuat tetap UMKM. Krisis ekonomi juga bertahan. Kami punya 58.000 lebih UMKM dan 58.000 lebih. Nah ini UMKM yang di Wonogiri. Maka penelitian ini sepeda malih dalam turun sangat saking Universitas Soekarjo ingkang ngelampai penelitian di Kabupaten Wonogiri. Dampakipun sudah mulai kami rasakan. Prinsipnya ya katamtu kalau UMKM ini bergerak pasti ekonomi meningkat dan kesejahteraan meningkat. Iya, kesejahteraan meningkat, rodanya bergerak. Ya ini yang kami harapkan semakin ruang ini diperhatikan, pramila kami yakin kesejahteraan kami juga akan semakin meningkat. Menika Mas Ivan ya. Saya juga bincang KKN teng Wonogiri. Oh, sakit. Matur nuwun. Saya sudah pasti karena saya tadi tidak matur. Tahun lajeng. KKN wonten Wonogiri. Menika Bu Tati. Nggih, Mas Ivan. Saged dipun andharaken punapa to kemawon napa nggih kendala. Kan pun gampang tengik, packagingnya pun kurang menarik, Gen Z niki mboten kenal bekatul ki, bekatul ki apa to? Ngoten niku pripun kendalanipun lan saking Bu Tati piyambak wonten solusi mboten? Nggih Mas Ivan. Pancen menawi badhe nggula wentah bekatul kagem pangan fungsional menika. Nggih. Mestinipun kathah nggih Mas tantanganipun. Menawi badhe kita
ekstrak itu cuma diambil sarinya, bioaktifnya itu saja yang mau tak ambil ngaten nggih. Itu niku rati awis Mas. Bahan-bahan yang untuk mengekstrak, mengambil saripatinya yang bioaktif saja itu upayanya luar biasa, ada kimia-kimianya yang harus kita gunakan dan itu sekarang ini mahal. Itu kalau kita ekstraksi. Terus selain itu dari bawaannya sendiri tadi mudah tengik tadi harus segera begitu kita habis selesai giling langsung kita bisa ambil cepat. Lajeng menika yang paling tadi kita rasakan itu kalau kita mau skalanya itu agak besar. Kita itu Mas, bekatul itu berebut kompetisi. Kalian ternak Mas. Reginipun niku nggih dados antara nggih. Mereka ternak niku nggih remen sangat kalian bekatul. Jadi Gusti Allah sampun nyiptakaken bekatul niku luar biasa, kagem ternak niku nggih sae. Niku nggih remen sapinipun dan sapi niku nggih remen sing enggal. Kata-katanipun menika. Nggih. Ayam ugi, ayam. Ayam niku nggih bekatul menika bagus kagem ayam. Bila menika hal-hal seperti menika jadi untuk pemanfaatan bekatul itu nanti memang benar-benar harus kita pilah mana yang kita harus untuk pangan, mana yang bisa untuk ternak ngaten. Jadi mungkin memang macam-macam pantun menika benten-benten. Kandunganipun bioaktif menika benten-benten. Setunggalipun misalipun IR64 benten kalian rojo lele. Benten kalian mentek wangi. Meskipun tidak nggih. Kalau wingi ingkang hasil penelitian dalem menika ingkang mentek wangi, Bro. Wangi. Mboten ngawan malah. Mboten beda sekawan varietas IR64 mentek wangi sintanul kalian rojo lele. Ingkang paling inggil ingkang mentek wangi menika. Berdasar penelitian kami menika. Nggih, ambetipun nggih. Wangi. Menawi raja lele menika memang pulen nggih, Bro. Kalau kita alin nggih. Nanging menika susah budidayanipun. Karena waktu wedalipun dangu. Hampir 7 bulan nggih, Bapak. Nembe panen lah itu petani kirang semangat nggih. Lajeng napa kirang tahan omo. Sebenarnya bekatulipun nggih sae. Cuman nggih sedaya niku enten tantanganipun tapi pasti enten solusinipun Mas Ivan. Jadi kalau mau bersaing dengan pakan ya kita ambil yang varietasnya yang beda dengan yang untuk pakan. Yang mungkin beras-beras yang tahan hama itu biasanya mudah toh itu biasa untuk pakan. Yang kita untuk manusia yang kita fungsikan untuk manusia ngaten nggih. Terus yang tengik tadi ya harus sesegera mungkin kita manfaatkan untuk bisa diambil keuntungannya yang berat tadi. Terus kalau yang untuk Gen Z kurang mengenal tadi harus benar-benar kita create atau kita ciptakan makanan-makanan yang kekinian nanti itu. Mekaten Mas untuk ngatasi kendalanipun. Nggih, kinten-kinten mekaten. Sukses bekatul ngoten. Alhamdulillah. Bolu. Dari Malang muncul ide. Sangat sing Bu Rektor menika supados para dosen, para kanca mahasiswa kersa penelitian niku saking Univet piyambak niku bagaimana mendorong oleh nyurung pripun niki sehingga kok semangat sami terjun wonten masyarakat wonten pripun nggih. Dados samangke wonten roadmap pripun nggih wonten penelitian menika kan ada sebagai peta jalan bahwa penelitian di Univet itu harus berdampak kepada masyarakat. Berdampak pada apa? Ya kehidupan sosial, kemudian lingkungan, ngaten-ngaten nggih yang berdampak positif lah. Itu sudah menjadi peta jalannya. Kemudian mengapa kados pundi supados dosen menika menapa menika termotivasi. Nah menika sedaya tentu kan kepingin kariripun lancar. Padahal dosen menika tugasipun kan melaksanakan tridharma menika wonten pengajaran, penelitian kalian pengabdian. Lah menawi mboten melakukan penelitian mboten saged munggah pangkat. Ora iso dadi guru besar. Jadi itu sebuah tanggung jawab nggih. Kemudian sanesipun menika wonten pemerintah wonten melalui Kemendikti Saintek menika kan kathah hibah-hibah ingkang pun tawaraken menika. Lah kita bisa memotivasi untuk meraih hibah menika. Selain menika nggih kathah dana-dana saking mitra bisa dari kabupaten, dari pemerintah pusat, kementerian wonten lajeng
Univet Mbak ugi nyisihaken dana operasional menika untuk memberikan menapa dana penelitian internal internal. Namun jumlahipun tentu mboten kathah kados ingkang saking kementerian. Kementerian mungkin bisa sampai 1 M, bisa 300 juta, 500 juta ngaten. Lah salajengipun mangke menawi ingkang terpenting kan luaranipun menika nggih, kita itu sebagai perguruan tinggi menika pun nilai bagaimana kinerjanya menika naminipun IKU, Indeks Kinerja Utama Perguruan Tinggi. Nah, itu dihitung dari bagaimana dosen-dosenipun menika melakukan penelitian. Menawi kathah penelitianipun penghitung luaranipun pun saged jurnal, saged haki, saged paten, napa malih Bu? Ya, antara menika ingkang kathah menika pun nilai, kalau nilainya bagus, tentu saja kita dapat indeks kinerja utama yang bagus. Tentunya menjadi motivasi karena semua dosen kan pasti harus memberikan kontribusi terhadap kemajuan perguruan tinggi. Ngaten Mas Ivan. Waduh, terus ini tantangan kayu bersambut. Manawi wong Jawa jer basuki mobil. Wonten usaha niku. Salajengipun menika kagem Pak Bupati. Nggih, silakan. Pangan fungsional niku kan kadang dados ikon suatu daerah. Menika saking pemerintah daerah wonten usaha mboten Pak. Kajeng Wonogiri dados branding kota kota gaplek napa kota napa wonten mboten Pak menika. Sejatosipun Wonogiri menika sampun dangu Mas Ivan. Terus sanesipun kalau mben sebutanipun kan Wonogiri niku kota gaplek. Nah, jumbo ingkang pun aturaken Bu Tati kalau wau bahwa salah satu nggalipun makanan fungsionalnya kan makanan yang menyehatkan saged didar, saged diunjuk. Jamu ini kan statusipun nggih Wonogiri kathah sangat Pak. Terus masyarakat dalem yang nun sewu pagesanganipun sadean jamu wonten mriku niku tersebar di seluruh Indonesia jamu. Badhe sakmenika yang terkenal Wonogiri menika kan kota bakso dan mie ayam. Iki terkenalnya bakso, Bapak. Tapi lamun terkenal mie ayam, Mas. Memang kita menika badhe branding Wonogiri sebagai kota bakso. Tapi nek mie ayam nggih sampun dari Sabang sampai Merauke niku terkenal. 35% penduduk kami ini boro. Boro wonten kita-kita menika nggih pendamelanipun di sektor-sektor non formal menika nggih pada sektor saking mie ayam, bakso, jamu niku sejatosipun nggih sampun lebet nggih. Nah, dadi upaya bagaimana membranding niki nyun sewu wekdal menika kita memang fokus atas pundi kita membranding Wonogiri kota bakso. Tapi walaupun kita tidak branding sebagai kota pangan fungsional, tapi menika tetap kita terus kembangkan makanan fungsional menika karena ini makanan yang menyehatkan. Ya nanti sepeda malih dengan penelitian yang pun lampai saking Univet nanti kita terus sosialisasikan dumateng masyarakat yang jelas bahwa dengan sosialisasi menika mangke kan masyarakat langkung mangertos bilih menika makanan sehat. Badhe mungkin rebutan kali pitik kali sate kan tetap sehat kan ngoten lho nggih. Mboten mung warak. Nggih. Mboten warak kan sehat dan gizi ya. Niki wonten pertanyaan saking netizen Pak Bupati. Menika support pemerintah kagem akademisi kajenge kolaborasi penelitian lan pengabdian wonten Kabupaten Wonogiri punapa? Welcome napa mboten niki? Kata saya pun dalam aturkan ingat kalau Mas Ivan. Kami pemerintah Kabupaten Wonogiri tentu sangat welcome. Sangat welcome lan matur nuwun sekali. Saat ini memang kita sudah membangun kerjasama dengan beberapa universitas di Indonesia ini. Lah menika kan menunjukkan bila Kabupaten Wonogiri menika welcome. Prinsipipun monggo. Sebisa malih matur nuwun karena kalau dalam aturakan bila dengan adanya penelitian, dengan adanya kegiatan Tridharma perguruan tinggi ini kan katam tuh masyarakat kami
akan untung gitu. Dari sisi edukasi, dari sisi hasil penelitian apapun kan ini tentunya bisa memberikan dampak yang positif dumateng masyarakat dalam gitu. Oke. Matur nuwun niki saking Pak Bupati. Lah menika kagem pungkasan, waduh niku boten krasa kok ya pun ajeng rampungan niki. Saderengipun ditutup ya, menika saking Bapak Ibu nggih wonten pesan sponsor boten dumateng para kadang pamirsa wonten dalam. Mungkin saking Bu Tati rumiyin nggih. Ageng para kadang pamirsa wonten dalam niki pripun supados pangan fungsional niku nemboko dimanfaatkan. Nggih Mas Ivan, kagem para pamirsa sedaya, pangan fungsional menika memang diciptakan nggih napa didamel. Lah untuk damel niku memang membutuhkan beberapa upaya. Di antaranya harus membuktikan secara ilmiah. Namun Gusti Allah sampun maringi bahwa banyak makanan-makanan atau sumber-sumber pangan di sekitar kita ini mengandung komponen-komponen yang potensial untuk fungsional. Bila menika sebelum itu menjadi olahan yang diklaim menjadi pangan fungsional, kita sedapat mungkin memanfaatkannya kagem daharan sehari-hari rumiyin mawon. Sebelum nanti untuk industrialisasi karena sudah potensi-potensi secara penelitian juga sampun terbukti kalau industrialisasi memang membutuhkan tahapan-tahapan, namun untuk sehari-hari sakit pun konsumsi mungkin memang harus diketahui dosisnya harus dosisnya berapa dahar katul sedinten menika. Ini yang kadang-kadang kita belum perlu membuktikan secara ilmiah, nanging karena terbukti sudah secara ilmiah kaya atau sugih pangan bio-bioaktif nika dipun dahar kula kinten sangat membantu kesehatan kita. Menapa jamu-jamuan, menapa sanes-sanesipun monggo. Nggih. Menika saking Bu Rektor. Mas Ivan, kalau mikir ngaten Mas Ivan, semakin maju zaman menika, semakin besar tantanganipun. Nah, wonten kecenderungan masyarakat menika melupakan apa yang hal-hal baik ingkang sampun pun menapa nggih budayaaken nenek moyang kita. Jadi sak menika nggih perkawis daharan wong menika nembe ngrembak daharan nggih. Monggo kula aturi para pamirsa wangsul dhateng daharan ingkang sampun biasa pun dahar para leluhur kita menika kathah manfaatipun. Sampun ngantos anak putu menika pun ajari makanan-makanan saking monco ingkang belum tentu menika kathah ageng manfaatipun. Wonten sekitar kita kathah potensi makanan ingkang mirah reginipun nanging ageng manfaatipun. Dan menika ingkang sampun pun samipun tilar monggo kita gali lagi, kita kembangkan, kita sesuaikan dengan minat generasi Z, nek seneng sing dibentuk kepiye-kepiye, yo mung dijenang. Nah, langsung kepada kearifan lokal supados bangsa kita tetap besar dan tidak menjadi pengikut saja dari bangsa lain, tapi kita mencoba menciptakan apa yang sudah ada ini justru nanti diminati oleh bangsa yang lain. Matur nuwun sangat. Menika pungkasan saking Pak Bupati. Nggih, matur Mas Wan. Kanthi program pemerintah menika wontenipun swasembada pangan, pramila wontenipun makanan fungsional menika tentu nambahi greget nggih dumateng masyarakat supados kados sekian pun aturaken Bu Rektor kala wau bilih makanan-makanan ingkang kolomben wonten monggo menika adalah makanan sehat dipunagem malih menawi khususipun dhateng sederek-sederek kula Wonogiri wonten diwul cabuk saking wijen menika dipunagem malih termasuk unjukan-unjukan ingkang saking empon-pon, saya menika kune rasem, putra wali, beras kencur kan ngaten. Nah, inilah makanan-makanan ataupun juga minuman fungsional yang saged nyatakan dumateng badan kita, terus mboten namung warak nanten Mas. Nanging perlu sehat lan juga
bergizi kan ada ini. Awet Timur wae, Bro. Awet Timur. Kan bakal mereka Awet Timur nggih Bulan nggih. Sorotan niku. Iya. Terus bila malih monggo lan dumateng sederek-sederek UMKM katamtu menika dados peluang untuk memaksimalkan makanan fungsional itu sehingga sederek-sederek mangke menawi sampun mangertos malih. Jadi kita perlu mengingatkan malih Mas Iwan. Awit kalau penaturakan Gen Z, kemudian milenial itu sosok nggih pun lali nggih pun keterak panganan monco niku pun lali tadi. Ini kita tentunya kagungan tugas mengingatkan kembali bahwa makanan fungsional itu ada di sekitar kita dan tentunya menika merupakan kearifan lokal yang harus kita jaga. Monggo sareng-sareng dipun giyataken malih kersanipun masyarakat semakin sehat lan mendapatkan pangan murah. Matur nuwun sangat niki sampun dikasih pesan sponsor nih, Pak Bupati, Nggih para pamirsa ingkang kinurmatan, saking perbincangan dinten menika kula kalih panjenengan sedaya saged sinau kathah bab pangan fungsional kadosta bekatul kalau wau nggih ingkang boten namung dados asli hasil riset kampus ananging ugi minangka warisan lokal ingkang sugih paedah tumrap kesehatan. Nggih. Pangan lokal punika minangka wujud rasa tresna dhumateng bumi piyambak lan minangka bukti bilih kearifan tradisi saged nyawiji kaliyan kampung modern. Kanthi kolaborasi antawisipun saking pemerintah daerah, saking perguruan tinggi, saha para pelaku UMKM saha masyarakat, mugi-mugi pangan fungsional saged dados kegiatan ekonomi lan pralambang kemandirian pangan. Amin. Mila monggo kita kula dalam panjenengan saya sami ngaturaken ngaosaken lan ngrembaken pangan fungsional berbasis kearifan lokal minangka salah sawijining cara ngajeni warisan leluhur lan jagi kesehatan generasi salanjutipun. Cekap semanten saking atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget.